Sifat bodone masyarakat tanggane susah dheweke bungah, tanggane bungah dheweke susah. Kan jahiliyah kowe. Ora bisa meriksani tanggane sukses. Tanggane tuku tanah dheweke atine owah. Tanggane bangun dheweke atine bingung. Tanggane tuku montor dheweke lambene jontor. Tanggane tuku truk dheweke setruk. Tanggane tuku kulkas dheweke atine panas. Tanggane lunga kaji akhire dheweke mumet mati. Karena mumet dirujuk teng rumah sakit, nah rumah sakit akhire mondok. Modar. Niku sifat jahiliyah kula jenengan. Yang walaupun hari ini sudah 1448 Hijriah, tapi akeh menungso-menungso jahiliyah, menungso sing bodoh, sing atine niku durung merdeka. Mulane kula jenengan diajak ngaji, ngatur jiwa dandani ati. Sing apik-apik monggo dikandangi dilakoni, sing olok-olok dilereni ben pikantuk rahmate Gusti Ilahi Rabbi amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Utsman ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Khotim ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Zainuddin saha dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Muhammad Sumarto ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula bekteni. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai, para ustad wonten ing tlatah Beji Pejawaran ingkang boten waget kala sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Pejawaran. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Babinsa Babin Kamtibmas baik saking Koramil lopo dene sektor Kecamatan Pejawaran ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa-desa Beji. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Hartomo selaku Kepala Desa-desa Beji saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedis, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT. Wonten ing Beji mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Yunus Arifuddin selaku Ketua Panitia dan seluruh keluarga besar masyarakat Beji ingkang ngawontenaken atas syakur sedekah bumi sasarengan sedaya warga masyarakat Beji nyambut tahun baru 1448 Hijriah kanthi kontribusi yang luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat panitia warga Beji luar biasa. Wingi pun acara wayangan saleho karo waroan sakniki pengajian, betul? Berarti wingi kumat saiki tobat. Ya bener. Ya ketimbang pengajian dhisik terus waroan moso bar tobat kok kumat meneh. Alhamdulillah kabeh ditanggap niki dalam rangka syukure warga masyarakat Beji kanthi ngawontenaken hajat dinten menika wonten puncak acara menyambut tahun baru 1448 Hijriah. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia warga Beji dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, diparingi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, yuswa urip kanthi barokah Allahumma.
Allahumma wabil akhos kepada Tanfidiah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Beji pimpinan muslimat pimpinan fatayat majelis taklim wonten ing Desa Beji boten supe dumateng keluarga besar GP Ansor Kecamatan Pejawaran Rencang Banser Rencang Garfa Garda Fatayat Ibnu IPPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaji Masjid Musola wonten ing tlatah Beji ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng jamaah qasidah saking Banjarnegara ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos para agnia dermawan donatur mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur rejeki ingkang barokah diparing-paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang nyureng-nyureng mergo kepanasan. Senajan payungan, lemprakan, ra keduman snack jajan. Mudah-mudahan tetep keduman kerohmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ndhawuhaken tenggene hadis malam yashkur olil lam yashkur kasir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik mangke Gusti Allah bakal maringi nikmat sing luwih gede. Amin. Kok ora diamini? Terlambat. Wis gede tuan dadak diperintah amin barangan baleni. Malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik mangke Gusti Allah maringi nikmat sing luwih gede. Allahumma. Nah kayak gue dadak ditabuh disit nyong adu-adu sekang Cilacap tekan kene maring Pejawaran Beji nglewati Pagentan sing dalane bosok kaya kae mau. Demi panjenengan dugi mriki kok ya ora semangat kan eman-eman wis bayar mumpuni larang-larang. Wong ngajine ora semangat kan eman-eman, betul. Mulane sing dadi petani kentang, petani muncang aja lali sembayang. Sing dadi petani seledri aja lali nggone ngaji. Sing dadi petani apa maning? Tomat sing padha ahli ibadah aja lali karo salat. Sing dadi petani apa malih mriki? Cabe rawit uripe aja pelit, nek pelit mengko anune kecepit. Anune kan akeh kuburane kayak maksude. Mulane kula jenengan diajak padha gedhe syukure karena kula panjenengan sedaya mlebet ana ing bulan Dzulqaidah Dzulhijjah niki badhe mlebet bulan Muharram. Alhamdulillah. Mula Gusti Allah ngendikaaken tenggene surat At-Taubah ternyata 1 tahun ada 12 bulan. Tapi di antara 12 bulan ada 4 bulan yang istimewa. Sekawan sasi ingkang istimewa sing 3 gandengan sing setunggal misah piyambakan. Sing 3 gandengan bulan istimewa pertama bulan Dzulqaidah. Yang kedua kemarin dugi akhir niki bulan Dzulhijjah. Yang ketiga bulan istimewa sing badhe kula jenengan sedaya lampahi nggih niku bulan Muharram. Niku sing 3 gandengan, sing setunggal misah piyambakan bulan istimewa nggih niku bulan Rajab. Ramadan. Nang arep dewek banter salah. Sebentar nyong takon karo bapak-bapak. Pak Lurah rawuh mboten Pak Lurah? Ingkang pundi Pak Lurahipun?
Di belakang. Oh, ingkang ngangge kemeja putih. Masya Allah ganteng temen lur ya Allah. Brewoke nganti talingan barang. Mohon izin Pak Lurah, sudah berapa periode Pak Lurah? Oh, sudah 2, Masya Allah. Pak Lurah jabat tenggene desa Beci niki 2 periode. Tapi dari senyumnya memang urung balik modal pancen Lurah. Ya Allah, mohon izin Pak Lurah, saya mau bertakon Pak Lurah. Menawi Rajab Piyayi Beci niku nyebute bulan Rejab napa bulan Rajab? Nyong takon lurahe. Ora sa melu ikut campur, melu bayari ora ikut campur. Tapi melu urunan. Ya Allah, melu urunan. Masya Allah, jadi kalau judulnya Kiai Urunan. Mesake tenan, ya muga-muga nambahi manfaat barokah nggo sanggung ibadah Allahumma. Mriki nyebute Rajab napa Rejeb? Napa? Rajab. Basa apa ki? Nembe krungu aku. Ternyata bahasane Banjarnegara caket Dieng niku pun benten nggih Bu nggih. Ngapake sampean ki rada wagu pancen. Nek Cilacap ngapake ngapak temenanan. Dadi ora nyebut Rajab, ora nyebut Rejeb tapi Rajab. Nek daerah wetanan Temanggung wonten sing nyebute Rejeb. Lah mriki Rajab. Berarti niku perpaduan ngapak karo wetanan, dadine Rajab. Ya. Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda, pantas mawon. Nek mriki bahasane rada benten. Oke, Rajab. Pantesan miki aku ngucap ro jenengan jawabane Ramadan. Ramadan. Nek Ramadan niku mboten bulan istimewa. Tapi istimewa senduwure istimewa, namanya Sayyidus Syuhur, bulan rajanya bulan kui bulan Ramadan. Tapi nek Rajab kok angel temen aku ngomong Rajab. Mereka berarti ngeze zu. Pantesan nyebutnya Rajab. Mergo mriki yu dadi zoo. Zoo arepan nang ndi zoo? Ngoten. Zoo. Ternyata nek Rajab niku termasuk 4 bulan yang diharamkan oleh Gusti Allah. Geniku minha arba'atun hurum, Dzulqaidah, Dzulhijjah, Muharram karo Rajab. Kayak gue yo Sartina. Lah kok sampai warga Beci do urunan duit, ana sing puluhan ewu, ketane ewu, ana sing atusan hingga jutaan, sampai saleho warok wayangan yo ditanggap karena jarene ruwat bumi, karena sekedap malih kita pun ganti tahun. Mulane diajak ngaji supaya dadi wong beruntung. Beruntung niku kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Tapi nek ono wong urip kok kehidupan sekarang malah lebih buruk ketimbang sing wingi, itu namanya enggak beruntung tapi rugi. Moson dino-dino ngaji, dino-dino kerja nyambut gawe ibadah, kok esin duwe prinsip aku masih seperti yang mosok taune wis ganti, dinone wis ganti, kok esi koyok wingi mawon. Kita diajak dadi wong sing beruntung, maka kita mulai tahun baru 1448 Hijriah dengan pengajian wonten inggene penghujung bulan Dzulhijjah. Geniku dalam rangka nyambut bulan Muharram. Alhamdulillah. Tiang asline nyebut niku Muharram. Muharram cara mriki napa? Surah. Surah napa surah?
Surah. Ora suro. Oke. Saling mbok benten malih nyebute wong Rajab benang kene nyebute Rajab. Ngaduh banget bahasane surah. Tek takon malih. Assalamualaikum. Sampai belakang sana halo. Yang berdiri halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Ora keduman. Mulane melu urunan. Sing ora keduman tetep senek muga-muga tetep rezekine sing barokah. Kula badhe tanglet sakjane sing bener niku bulan Muharram napa bulan Syura? Sepisan malih ben sekali-kali wong beci bingung bareng nggih. Ara kur ngaji ngundang-undang tok melu mikir bareng. Sing bener niku bulan Muharram napa bulan Syura? Muharram Syura jarene. Sakjatine sing leres niku bulane bulan Muharram. Cuma teng saklebeting bulan Muharram onten dinten disebut dinten Asyura. Asal kata saking asyaratun. Artine tanggal ke-10 karena wong Jawa lesane angel ngucap Asyura utawi asyaratun. Akhirnya kebiasaan ngarani bulan Muharram kue bulan Syura. Jane asline bulan Muharram, Syura niku ora bulan tapi hari. Hari ke-10 bulan Muharram. Persis kasusnya kayak bulan Ramadan. Bulane bulan Ramadan. Tapi teng saklebeting wulan Ramadan menungso wajib nglakoni puasa. Akhirnya wong Jawa kebiasaan ngarani wulan Ramadan kue wulan puasa. Padahal bulannya bulan Ramadan. Cuma menungsane wajib nglakoni puasa. Akhirnya nyebut wulan Ramadan wulan puasa. Pada karo Muharram. Bulannya bulan Muharram tapi wonten dinten namanya Asyaratun tanggal ke-10 bulan Muharram geniku dinten Asyura. Malah jare wong Jawa bulan Syura kue bulan sing angker. Bulan keramat, bulan sakral. Saking angkere bulan Syura wong Jawa hajatan bulan Syura ora ulih. Kene nyebute ora ulih apa ora entuk? Ora ulih. Padha bae kaya wong Cilacap. Hajatan nanggone wulan Muharram ora ulih. Lunga-lunga adoh ning wulan Muharram ora ulih. Numpak perahu nyebrang pantai ora ulih nang wulan Muharram. Nyepiti anak ora ulih wulan Muharram. Gawe pandasi omah ora ulih wulan Muharram. Duwe mantu anyar ora ulih bulan Muharram, ora ulih nang dina wulan Syura. Sing akhire kula mikir angger kabeh hajat gedhe ora entuk diontenaken nanggone wulan Syura. Melas nemen ana ibu hamil 9 wulan arep babaran nang wulan Syura. Wis arep HP ele wulan Syura ora uli babaran. Kon ngenteni seliyane wulan Syura kan melas bayine. Nggone nunggu kesuwen metu-metu wis brengosen. Kayak lurah beji. Sakjatine wong Jawa niku ngelarang kita duwe hajat gedhe nanggone wulan Syura. Sakjane amargi melihat sejarahe dinten Asyura tanggal 10 Muharram. Di antaranya hampir setiap nabi dan rasul niku punya sejarah lekat kali tanggal 10 Muharram utawi dinten Asyura. Sampai sebagian alam dunia niki dipun cipta karo Gusti Allah niku teng dinten tanggal 10 Muharram dina Asyura. Kayata Gusti Allah nyipta langit niku tanggal 11 Muharram. Gusti Allah nyipta bumi tanggal 10 Muharram.
Gusti Allah nyipta laut nggih teng dinten Asyura tanggal 10 Muharram. Itulah kenapa wong ning gone Pulau Jawa khususnya menawi bulan Syura bulan Muharram sami ngawontenaken sedekah bumi karo sedekah laut. Sing teng mriki nggih wonten apa bapake nggone guyu kok kompak banget. Onje jebule do rebutan kloso. Jan. Nggih ngapunten nggih Pak Sarmin nun sewu. Panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya panggung samban-amban kuwi nganti lumute betukul kabeh. Pati ngrantung ning dhuwur. Enggak. Panggung amban-ambane sakmene mumpuni sampai bingung ki lek ceramah arep kepire. Soale nopo lah panggung segeden-geden kados niki ning malah jenengan kloso nganti rebutan. Kang Sarmin rebutan karo sinten niku sing klambi abang? Siapa? Kang Slamet. Mas Mamet. Muat. Ya Allah, Mas Muat jan ganteng banget. Saking gantengnya rekoso banget rambutnya nganti digrumut wereng. Jebule. Orang mung tanduran pari tok sing digrumut wereng nganti rambutnya Mas Muat mawon ya digrumut wereng dadi malik abang kabeh kaya sawerna-wernane modele wong beji pantesan lurahe gering taunen kaya kae wargane ya unik-unik model Kang Mamet sapa mi Kang Muat Kang Sarmin nganti kloso berebutan. Jajal tek takon jan niku kelasane sinten? Ah, nemu. Nemu ben nganti rebutan nggih modele ja. Modale ngaji niku jebule kathah wis ora keduman senek, ora diundang yang mangkat dewek. Nganti ora keduman senek nggawa kelas saya sangu dewek. Masya Allah luar biasa matur nuwun nggih Kang Sarmin, Kang Muat. Dan kang-kang yang lain sing alhamdulillah tak deleng tak pirsani pancen wong kene ganteng-ganteng banget. Ibu-ibu mriki mon rosa-rosa. Kula wau pas salaman karo muslimat kene mak kerasak kayak salaman karo parut. Loh, orang ngece mengko sik sabar bukan body shaming ya. Kanjeng Nabi niku ngendikaaken Gusti Allah paling demen karo wong sing tangan kapale kasar kaya astone jenengan tepuk tangan dhisit kok. Karena semakin kasar kapal tangane tanda semakin bersih rezekine menungso iki mau. Tepuk tangan meneh. Tangane halus tapi senenge apus-apus. Oke. Sing berdasi tapi mangan duit rakyat. Iku kan tangannya halus tapi seneng hapus-hapus. Lan jenengan tangane kasar kayak parudan kelapa. Wong wadon kene senenge pada matun, tandur ngrewangi wong lanang nggih Bu nggih. Nganti nyemprot be dilakoni ramban ya dilakoni. Betul. Dinan-dinannya kelarit. Masya Allah ya nyemprot barang. Sebojo lanangi semprot barang kuwi angger ora angger ora iso mulyake wong wedok. Padahal wong wedok niku ora ana kewajiban golet nafkah. Sing jenenge golet nafkah niku ya kewajibane wong lanang. Tepuk tangan maning ora apa-apa. Ibune nggone keprok tapi mandan karo mikir. Berarti mumpuni selama ini aku dino-dino ngrewangi matun tandur entuk duit, nggo bayar listrik, bayar wifi, nggo tuku beras berarti sia-sia dong wong kudu nafkah. Ora sia-sia Yusartina. Wong wedok ngrewangi golek duit itu bukan cari nafkah tapi ngrewangi wong lanang. Karena maaf wong wadon mbok kesele kaya apa hasilnya lebih gede ketimbang wong lanang
itu bukan nafkah, tapi mutlak ngrewangi wong lanang. Mulane kunun sewu, ana wong wedok kok senajan hasilnya lebih akeh ketimbang sing lanang, kok karepe kepingin nggo mencukupi kabeh kebutuhan keluarga, mesti ora ana cukupe. Rasane kurang mawon. Mulane wong lanang Pak, walaupun sedina mung paling ngasil 80.000, kok salate ora ketinggalan, cemekel nyambut gawene tenanan, walaupun 80.000 mesti dilalah istrine bagi nggo keluarga ya cukup mawon. Mergo napa benten antara nafkah hanya kadang wong wadon niku mung cuman ngrewangi. Mulane wong lanang kudu cemekel nyambut gawe. Wong lanang niku pinter gawe iguh praktikel. Wong wadon mon gelem ngrewangi wong lanang kerja kok, gelem ngrewangi ekonomi keluarga, kok sing lanang mung klambrak, klumbruk, kedadar, kedodor, kelalar, keleler kaya nduk bodol. Ngawake sehat, otake yo jalan, kok masa wong lanang mung arep-arep BLT karo PKH. Ana wong lanang kene kados niku. Mboten. Cemekel nyambut gawe kabeh. Tepuk tangan kanggo wong beji. Mergo ternyata Kanjeng Nabi niku mbelani petani. Afdolul mukasabi az-zuraatu. Sautama-utamane pegawaian adalah menjadi seorang petani. Yang kedua, kok disit aja keprok disit durung rampung. Jebule wong kene seneng banget keprok kaya nglepeki darah. Pekerjaan paling utama sing ditresnani Kanjeng Nabi sing sepisan dadi petani. Yang kedua, jadi pegawai tenaga kerja. Kayata dadi guru, dadi buruh. Yang ketiga menjadi seorang pedagang. Dan yang keempat pekerjaan utama tapi mentok nomor 4. Geniku menjadi pejabat negara, pelayan pemerintah. Kuwi pekerjaan utama tapi nomor 4. Berarti pejabat nomor 4, petani nomor 1. Berarti presiden nomor nyong direwangi. Kadar jawab 4 karo 1 bebelit, ulangi malih. Pejabat nomor, petani nomor, presiden nomor, petani nomor, tentara nomor, petani nomor, DPR nomor, petani nomor, lurah nomor. Maaf ya Lur. Oh, tapi Pak Lurah ngendikan tetap Lurah Beji nomor 1 karena Lurah Beji pun petani. Tepuk tangan maning. Masya Allah, niki juragan nopo Pak Lurah? Oh, petani kentang, alhamdulillah kentang. Ternyata Lurah anggen jabat dados kepala desa Pak Har siapa? Harmoko, Hartomo. Ya salah wajar kan aku mbiyen ora melu nyoblos. Hartomo, Pak Hartomo berkah dados kepala desa ternyata dibiayani, diberkahi saking beliau nggone dados seorang petani. Alhamdulillah. Pertanyaannya kenapa kok Kanjeng Nabi mbelani petani? Karena petani niku pertama sak nandure mesti dadi sedekah. Nandur pari digrumut wereng berarti sedekah karo wereng. Nandur wortel kentang dipangan apa kene? Dipangan apa? Jorot, jontrot, jontrot. Oh, kewan apaan itu? Oh, orang-orang. Cara kene nyebutnya jontrot. Ya. Wis ulih rajeb karo jontrot. Bojone kula kan jarang derek pengajian karena nek dinten Sabtu Ahad Senin niku mesti mulang santri nang pondok.
Sehingga kula nek setelah pengajian mesti di video call karo bojone kula. Mesti bojone kula takon, "Ayang Embeb." Ya karep-karep nyong bojo-bojone nyong kok. "Ayang Embeb ngaji karo wong beji uli apa?" Jontrot. Petani dibelani karo Kanjeng Nabi karena sak nandur-nandure petani ndadekna sedekah. Nyatane nandur pari digrumut wereng berarti sedekah karo wereng. Nandur kentang dipangan jontrot berarti sedekah karo. Nandur pelem dipangan codot berarti sedekah karo codot. Jontrot ben nganti disedekahi kowe. Senandur-nandure petani ndadekna sedekah. Mulane kena apa petani niku dibelani karo Kanjeng Nabi. Mulane yang pertama petani dados pekerjaan paling utama karena senandur-nandure dadi sedekah. Yang kedua, petani niku memberikan sumber pokok makanan tenggene negara. Nyatane manusia niki sumber daya alamnya makanan pokok niku padi. Padi niku pari. Mulane Pak Presiden Prabowo pun yo makannya nasi. Walaupun beliau nggak pakai rupiah, beliau pakai dolar. Wong-wong kota sing nganggo rupiah kan wong desa. Nggih to, Bu? Ning tetep Pak Presiden Prabowo makannya nasi. Nasi kue sekang beras, beras kue sekang pari, pari kue sekang gabah. Ya pari ya gabah. Sing nandur pari sinten? Petani. Berarti nganti presiden pun disodakoi karo petani. Tepuk tangan kanggo petani seluruh Indonesia sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Kena sakniki petani nang desa ora diminati nang bocah-bocah nom zaman seniki. Nggih to, Bu? Monggo, putra keturunan panjenengan ditangleti cita-citane dadi apa? Ora mungkin jawabe dadi petani. Kepingine dadi dokter, dadi menteri, dadi presiden. Wowo. Prabowo napa Praroro? Prabroro. Jirene Prabroro. Dadi presiden, dadi polisi, dadi tentara, ndak masalah. Cuma petani sakniki dikesampingkan. Padahal petani ke pekerjaan paling mulia, paling bersih, paling jujur, ning kurang diminati teng anak-anak generasi milenial, Gen Z, Gen Alpha, mboten nonton sing kepingin dadi petani. Sinten Gen Z, Gen Alpha? Kula niki termasuk gen milenial karena saya kelahiran tahun 95. Seniki kula umure 30 tahun. Berarti saya termasuk gen milenial. Orang yang kelahiran tahun 90-an disebut gen milenial. Orang yang tahun 2000 lahir niku namanya Gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona namanya Gen Alpha. Lanjenengan sing kelahiran tahun swidak, tahun 70-an itu namanya Gen Purbakala. Si mandan mending ketimbang Gen Jontrot apa malah repot maning. Gen Purbakala, Gen Artefak. Mulane wong-wong petani ora diminati karo bocah Gen Z, Gen Alpha. Soale pertama Gen Z, Gen Alpha sakniki didukung canggihnya teknologi. Ora kepingin dadi petani tapi kepingine kue kerja ramani dadak mengeluarkan keringat tapi hasilnya banyak. Akhirnya sakniki kathah konten kreator, YouTuber sak piturute. Kalau YouTuber, konten kreator harusnya niku yang dibuat adalah konten ciptaane kiambeke. Ora kaya YouTuber gue ceramai mumpuni didadekna konten. Cangkem-cangkemku, utek-utekku kok digawe konten, kan jenenge nyolong. Nyolong niku. Mulane nek YouTuber
niku ya kudu gawe konten kiambek namanya YouTuber. Jare kepingin orang ngetokna keringet malah nyolong keringete wong liya. Rezekine subhat niku. Subhat niku halal ora, haram ora. Soale napa? Sing dicomot ki cangkeme mumpuni ora ikhlas. Kecuali memang dari panitia dokumentasi. Biasanya nek panitia dokumentasi sah dari kepanitiaan, YouTube niku ditulis pengajian di Desa Beji dalam rangka tahun baru Hijriah bersama mumpuni. Ora kaya YouTuber sing nyolongi pengajian kiai sing dicomot judul sing lucu-lucu sing jorok-jorok supaya apa sing nonton akeh. Contoh niki lagi bahas jontrot. Kadang nang YouTuber liar gue ditulis pengajian mumpuni bahas jontrot. Padahal dari sekian banyak pengajian yang saya sampaikan, kena apa bahasa sing elek malah sing didadekna judul. Niku kula mboten ikhlase teng mriku. Mulane kula setiap teng pengajian sakniki pancen kula ngucap, YouTuber yang bukan dari panitia ora usah melu nyoting. Karena apa? Karena gini kuau mengantisipasi. Soale sakniki YouTuber kados niku ora sadar diri, mengko bengi ora usah teka. Mengko bengi nyongesi ngaji nang gone Gentan Sari nang Pagedongan. Kawit wingi niku mengintili kula. Lengke wis siji ora pamit ora. Kula mboten masalah pengajiane kula karo YouTuber niku niate arep nggo siar dakwah. Nanging nek pancen niate siar dakwah kudune kan nganggo adab, nganggo attitude sing apik, minimal izin. Apa malih hari ini Bu, sekali keceletot ngomong salah setitik bahaya. Iswarang murung nyoting, anak komentar jelek ora bisa ditangani karo YouTuber, akhirnya komentar liar semakin tambah-tambah. Niku kan ngerusak. Nyong ora duwe nama, kula niki pancen bocah cilik wingi sore, bocah kencur menyak blek lancung be gepeng, ora gepeng. Tapi nun sewu, untuk saya sampai di detik hari ini mempertahankan kula nggone ceramah ben tetep diundang karo masyarakat, diamanahi karo Gusti Allah. Kula nggone jaga hati-hati banget, Bu. Lah kok karo YouTuber dirusak seperti itu? Jujur mawon, kula ora cocok banget karo YouTuber ngaten niku. Pengin tak larang teng kula, kecuali memang panitia. Kalau panitia niku sae pasti nek ketika tindak tenggene gubuke kula teng Cilacap utawi teng Temanggung niku pasti izin. Ngenjing saya kepanitiaan ingin mengadakan sesi dokumentasi dengan cara video pengajian jenengan kami share tenggene YouTube. Boleh apa tidak? Boleh. Panitia sing ngundang nyong. Ya silakan panitia. Biasanya judul panitia kados niki sopan-sopan sae-sae karena memang sah dari kepanitiaan. Mula kula suwun ngapunten, zaman sakniki jangan kepangan hoax. Jangan kemakan berita-berita sing dereng jelas supaya napa urip kita tetap adem ayem tentrem. Nah niki kesepakatan kalau munggah wau jam 2 lewi seprapat berarti mengko mudhun mandap jam pinten? Jam pinten? Jam gangsal. Jam gangsal sonten? Berarti sholat asare 5:30. Kebiasaane warga Beji. Sholat asar 5:30. Ya Allah ki dulure jontrot kue. Sholat asar 5:30. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Insya Allah niki kula teng awal pengajian ingin menyampaikan panitia hari ini memang mengkhususkan acara tasyakur sedekah bumi ruat bumi nyambut 1448 Hijriah empun dari hari kemarin. Tapi musola kita namanya musola An-Nur. Leres nggih? Musola An-Nur. Leres? Musolane sebelah Al-Ikhlas. Kok disit? Nyong lagi bingung. Kok nyong ngucap An-Nur ana sing Al-Ikhlas barang. Musola An-Nur, tulisannya An-Nur niki. Musola An-Nur sebelah pundi berarti? Oh sing sebelah mriko. Berarti yang dimaksud bukan musola Al-Ikhlas ngapunten. Musola An-Nur niku badhe wonten renovasi.
badhe wonten pembangunan ngaten nggih Bu Ustadzah. Nggih, pembangunan napa renovasi napa kemaslahatan? Pembangunan. Berarti mushola An-Nur badhe wonten pembangunan. Kula mumpuni walaupun tamu undangan kali panjenengan mangke badhe disuwuni sedekah nggih nderek mbangun langgar mushola An-Nur. Kula tangleterin tapi Bu, jenengan diajak sedekah kinten-kinten ikhlas mboten? Masya Allah, nek ikhlas berarti saking dalam jenengan nggih sangu arto. Masya Allah, disangoni bapake napa sangu dewek? Sangu dewek, melas temen ya Allah, ora sangu dewek kepring jerasi nyekel duite kok ora sangu dewek. Diajak sedekah kangge pembangunan mushola. Nanti konsepnya panitia yang bertugas, saya suwun 1 kotak infak naik dulu teng panggung. Monggo Mbak Garfa nun sewu. Karena hari ini panitianya dibantu kalih keluarga besar GP Ansor, Garfa, Garda Fatayat dari Ranting Desa Beji. Niki akan saya mulai dulu dari mumpuni. Kenapa kok mumpuni harus ikut sedekah? Soalnya nek ora sedekah mengko tersiar kabar jari mumpuni Ustadzah Jarkoni. Bisa ngajar ora bisa ngelakoni. Kan repot. Mulane dimulai dulu dari saya. Maaf ya tukang syuting jenengan sibuk banget nyoting kula. Bocah obah bae. Dan mulai dari saya Bu Lurah. Ente Bu Lurah melu sedekah. Kalau Pak Tentara enggak sedekah enggak apa-apa. Saya tahu kok kalau Pak Tentara niku gajinya rada mesake. Lihat saja dari dadanya Pak Babinsa. Saya baca TNI AD terima nasib ini apa adanya. Melas. Jenengan Bu, persiapan ngerogo dompet. Sing ora nggawa dompet utang disit karo sebelahe. Ngesuk ketemu disarutangi monggo. Akan saya arahkan silahkan rogoh duit sing paling apik. Mas Muat, rogoh. Yang gantengnya penganti rambut keserang wereng kayak gue. Berarti Mas Muat ke sing balane jontrot ya. Saya arahkan silakan rogoh duit sing paling apik. Duit apik dudu abang, dudu biru, dudu ijo. Duit apik niku mas tatoktum sesuai kemampuan. Sodako sae napa mboten? Sae tapi mas tatoktum harus sesuai kemampuan. Sing kirane sugih nggone sodako ya umume wong sugih. Tumpakane BPCI karo Nmax. Gelangi selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sakeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Sodako nggo langgar 2000. 2000 disolasi maning. Ya duit tetap duit manine tapi kan mas tato tum sesuai kemampuan. Uangnya udah dipegang Ibu? Udah, kalau udah duitnya diangkat ke atas. Tak cek disit 5.000 matur nuwun 5.000. 10.000 5.000 diangkat. Diangkat artone 5.000 alhamdulillah 5.000 Mbah Kakung 35.000 alhamdulillah. Bakul sosis barang 2.000 ora apa-apa. Ki golet bathi be angel. Sedekah bis termasuk luar biasa. Monggo duitnya diangkat. 20 matur nuwun alhamdulillah 10 5.000 lumayan diangkat. Anu YouTube gini, 5.000 Mbak Putri 5.000, Mbak Putri 10.000 alhamdulillah. Sing digegem berarti 2.000 kayak bakul sosis. Ora apa-apa, kan Mas Tato tum sesuai uangnya udah diangkat. Tempelin ke bibir. Orang gue dikunyah, dilantari donga. Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi kula sekeluarga sehat walafiat. Anake kula soleh-solehah. Kami dihindarkan dari wabah musibah, dihindarkan dari segala macam penyakit, dihindarkan dari segala macam bencana. Moga-moga keluargane kula enteng ibadah, enteng lakoni sholat, bisa ngamalna Quran, disafaati karo Quran. Moga-moga usahane kula lancar, rezeki kula barokah, usahane kula tambah makmur, artone dicemplungaken. Ngaten nggih? Karena menawi jenengan kok niki arto didongani,
njur ditasyarufaken kanggo pembangunan musola, maka nganti tekan dina kiamat bangunane musola ikut mendoakan sesuai dengan hajat yang Anda panjatkan pada sore hari ini. Sing duwe penyakit lagi diuji, ya Allah, moga-moga lantaran sedekah niki penyakite kula diangkat. Sabare kula ndadosaken syafaat, ikhtiar usahane kula ndadosaken berkah obat, artone dijemplungaken. Ngoten nggih, Bu? Monggo kotak infake muter sinambi dipun sholawati sesarangan grup qasidah. Sholawate niki adalah amalan bulan Muharram, khususnya dari tanggal 1 sampai tanggal 10 Muharram. Sesarengan monggo Mbak Garfa kotak infake muter. Pak Lurah milih sodako, Pak Lurah kan juragan kentang-kentang. Monggo kotak infake muter sinambi disolawati. Shollu ala Nabi Muhammad. Fi yaumi Asyura asyrun tattasil bihasnatani walaha fadlun nukil sumsalisil zur'aliman utat tahil ra'sal yatim mimsa tasoddak waqtasil salli wa sallim daiman ala mada sareng-sareng salli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada fi yaumi Asyura asyrun tattasil bihasnatani walaha fadlun nukil sumsalisil zur'aliman udwat tahil ra'sal yatim mimsa tasoddak waqtasil salli wa sallim daiman ala mada salli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada wasi'alal iyali qalli maghfara wa suratal ikhlasi qul alfa marra wasi'alal iyali qalli maghfara wa suratal ikhlasi qul alfa marra salli wa sallim daiman ala mada salli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada ulan sura umat Islam lakonono kautaman cacahe rolas perkara poso salat silaturahim
Panggungnya mantep, sound systemnya jos, shootingane ya alhamdulillah jelasnya kaya ning channel Indosingar. Sampai kosidahnya jauh-jauh dari Banjarnegara. Niki vokalisnya telu, kayaknya wis sering ketemu deh. Sering nggih, bolak-balik mpun. Alhamdulillah mangke ngiring pengajian sholawatan sampai jam piramu ya? Jam 5 sore ya Allah, saya sawer dulu monggo. Sinten niki kula badhe lewat mriku kok ya ora sekeco ya. Nggih, Dek paringaken Dek karo vokalise barang. Aku nggo kabeh ora nggo vokalise tok. Melas temen sing liyane ngendangi karo gitari mosok ora kebagian. Kenapa kok kosidahe disawer barang ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Santri nggih? Santri tapi mandan tua setitik. Walaupun orang mondok ya tetap ngakune santri, kadung ditampani amplope. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah Allahumma. Dari sodakoh panjenengan, infake panjenengan untuk pembangunan dan renovasi Mushola An-Nur, saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun. Dari sodakoh panjenengan Allah telah menjanjikan in ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen apik Allahumma. Hari ini panjenengan sodakoh berupa uang. Nanti Gusti Allah mengembalikan kali panjenengan tidak berbentuk uang malih. Tapi digantos kali Gusti Allah bentuknya badane sehat, keluargane rajin sholat, ditebihaken saking sifat maksiat, usahane lancar barokah, diguyub rukuni sedulur, diguyub rukuni tangga tepalih. Niku ganti saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rizki kang beto manfaat maslahat. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Lanjut, mau sedurunge bahas jontrot. Jane lagi bahas Muharram, mung gara-gara Kang Sarmin karo Kang Muad. Dadi akhirnya bahas masalah pertanian barang. Lah niki balik malih mau lagi bahas Muharram. Dadi bulane bulan Muharram. Surone ku bukan bulan, tapi hari ke-10-nya bulan Muharram. Kok istimewa temen mawin dadak tenggene tanggal 10 Muharram niku disebutaken teng riwayat mangsoma yaumal asyura aminal muharrami aqtahullahu ta'ala sawaba asyrati alafi hajin. Sapa wonge kersa nglakoni poso ana ing tanggal 10 Muharram geniku dinten Asyura kanthi iman sing sak temene amangka pahalane wong kuwi mau kaya lunga haji kaping 10.000. Takulang. Halo. Dadi ana riwayat menjelaskan dingendikaaken kali para sahabat sapa wonge kersa poso ning tanggal 10 Muharram dinten Asyura kanthi iman sing sak temene pahalane kaya wong lunga kaji ping 10.000. Alhamdulillah. Dados pangapunten niki mumpung teng penghujung bulan Dzulhijjah. Ora ketang Bu, tenggene bulan Muharram bulan sing diistimewakan karo Gusti Allah, ora ketang sedina rong dina poso. Supaya napa entuk berkah bulan istimewane Gusti Allah. Persiapan ancang-ancang dari mulai sakniki dieling-eling ngenjing pun mlebet tanggal 1 Muharram, syukur nggone poso sedasa dinten ora mung ngepasi tanggal 10 Muharram tok. Soale napa jebule mbiyen tenggene zamane Kanjeng Nabi wong-wong Yahudi tanggal 10 Muharram nggih pada puasa. Karena nopo? Karena ngertos keistimewaane bulan Muharram tanggal 10. Mulane ben-bentenaken endi wong Islam, endi wong Yahudi, Kanjeng Nabi menganjurkan tanggal 9 juga nderek puasa karo tanggal 10 minimal rong dina. Syukur 10 dina. Tapi nek 10 dina ora kuat ya rong dina bae ora apa-apa. Tanggal 9 karo tanggal 10. Kok rong dina ora kuat ya wis tanggal 10 Muharram tok dina Asyura.
Kok tanggal 10 Muharram ora puasa ya wis. Seuwise tanggal 10 Muharram ora ketang sendina rong dina kok tetep nglakoni poso, muga-muga entuk berkah ridho saking ngarsane Gusti Allah. Allahumma. Barang wis padha nglakoni poso kanthi iman sing sak temene, salah satu ganjarane kaya dene lunga kaji ping 10.000. Lunga kaji seniki daftare suwe. Lah kok puasa sedina nang tanggal 10 Muharram tapi syaratnya karo iman sing sak temene. Podo-podo puasa tapi ngrasani tanggane ora keliwatan. Lambene nyinyir nganti nyonyor. Seneng zikir tapi lambene nyinyir. Ana wong kene kayak gue. Akeh kerudungan tapi lambene tumbak cucukan. Onten? Onten? Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Wonge nang ngarep apa nang buri? Nang ngarep? Wonge jagung apa ngadeg? Wonge ngadeg? Wonge nang isor apa nang panggung? Sorry ya. Baru kali ini anak pengajian bonya ini gue tumbal. Untung aku wonge ra tersinggungan. Jajal lek kula tersinggungan niki tak gletak natak tinggal bali wong amplope wis tak tampani Sallu ala Nabi Muhammad. Mulane kula jenengan sedaya jane ya kudu pirsa setiap hari niku ya hari apik wong kabeh niku dicatah rahmat kalau Gusti Allah. Cuma memang ada waktu-waktu khusus Gusti Allah maringi keistimewaan. Jangan sampai kita biarkan awal tahun kita biarkan tanpa adanya amalan-amalan. Minimal kata-kata zikir, kata-kata maca solawat. Maca solawat kok mboten saged sing paling kepenak kados wau kula sampeaken maca surat Ikhlas ping 1000. Ping pinten? Ping 1000, ora ono sejam maca kulhu ping 1000, paling ya 5 jam setengah lah. Ora masalah, kulhu Allah kan gampang. Karo matun, karo tandur, karo mbuangi jontrot. Karo maca kulhu bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus somad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Controte ya seneng. Tanggane krungu melu adem. Saale napa? Saale nggone ngamal kula panjenengan sedaya ora ngarep apa-apa, cuma ngarep ridhone Gusti. Kersane dadi wong beruntung. Karena beruntung niku kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Mula kudu disuwunaken karo Gusti Allah. Mboten parang wis urip kaya iki bae lah. Kepremaning sih. Dolar tambah larang, rupiah melemah. Mangan tempe besiki tempene larang, tahune larang, merga kedelene impor. Orang mboten pareng urip niki hanya sekedar pasrah. Karena ternyata man arofa nafsihi, man arofa robbihi. Wong niku nek iso maca karo kemampuan dirinya sendiri, berarti iso maca apa sing dadi kekarepane Gusti Ilahi Robbi. Mulane kula panjenengan sedaya ken cemekel nyambut gawe, cemekel ibadah ben uripe tambah berkah. Allahumma. Allahumma. Kok kersa poso tanggal 10 Muharram memang golek ridhone Gusti Allah, ning Gusti Allah maringi ganjaran kaya dene lunga kaji ping 10.000. Bareng wis puasa tanggal 10 Muharram, ngesuk bapak-bapak padha nganggo peci putih. Peci cara kene apa? Kupluk. Kupluk. Pada bahaya kayak Cilacap, kupluk. Cara kene apa? Kupluk. Kupluk. Oh. Opluk. Oplok-oplok. Cara Cilacap kupluk, cara mriki oplok. Ah.
Sik takon karo Bu Lurah jelas e. Engkene nganu ngomong kabeh dadi ra genah. Napa Bu Lurah kupluk cara mriki? Kupluk. Dalem? Kupluk. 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 Oh kupluk. Kupluk. Ko angel banget peci bae lah. Jebule pancen dialeke niku benten-benten. Cara Cilacap kupluk cara mriki? Wis lanyo nang kene oleh-oleh jontrot bae ora apa-apa karo rajeb. Ngomong kupluk angel, jebule cara Cilacap kupluk mriki peci mawon. Bar poso tanggal 10 Muharram bapak-bapak padha nganggo peci. Pecine peci putih. Mbah Kakung ya nganggo peci putih. Bareng Mbah Kakung nganggo peci putih ana wong nom ngucap, "Mbah, lunga kaji urung kok nganggo peci putih." Tapi Mbah Kakung kan pinter nggone jawab. Ya Allah, ya Rahman. Bocah maning ora padha pinter ngaji mulane. Sing sregep ngaji jadi apa-apa ngerti. Pisane nyong durung lunga kaji tapi nganggo kupluk putih. Ki ana sebabe. Mergane wingi kan aku wis puasa tanggal 10 Muharram. Kan wis dijelasna sapa wonge gelem puasa tanggal 10 Muharram dina Ngasura. Amangka pahalane kaya dene lunga kaji ping 10.000. Lah nyong wis puasa Ngasura saking nyong nganggo kupluk kaji. Alah malah kupluke nyong lagi kurang. Kurang napa Mbah? Kurang endas. Lah kan pahalane 10.000 wong lunga kaji, berarti nggone kurang 9.999 ndas. Kupluke tek nggo siji. Jebule ternyata ana mbah-mbah nganggo peci putih niku jare wis nglakoni poso Muharram dadi sah kaya dene wong lunga haji. Pertanyaannya, kenapa sih tanggene Indonesia niku identik bapak-bapak sing pun tindak haji kok njur ngangge peci putih? Sakjane niki nggih penghormatan. Zaman biyen lunga haji niku kan biayane akeh. Danane gede, waktune niku sampai 3 bulan paling sekedap. Sakderenge wonten pesawat, nitih kapal perahu, antuke transit niku bisa ning gone negara-negara pundi kemawon. Ya tenagane materi dan perjuangan luar biasa. Malah sampai hari ini mawon kadang wong lunga haji ora mung mergo nabung, tapi ndadak adol sawah. Sing akhirnya dipun paringi penghormatan lah ngangge peci putih. Kanggo napa? Mulyake berarti ke wong sugih sing ngerti hukume. Wong lunga kaji ke kanggo wong-wong sing mampu. Mula nek teng daerah kita wong urung lunga kaji kok nganggone peci putih, jarene ki ya ngece karo sing wis lunga haji. Kadang-kadang sing wis lunga haji mawon ora nganggo peci putih, kok sing urung lunga haji nganggo peci putih. Sakjane peci putih niku namung kangge penghormatan. Arep diagem apa orane, sing terpenting menungsone niki nganggo peci berarti wis lunga haji. Tandane kudu dipraktekno nggone lunga haji, dadi wong haji sing mabrur-mabrurah niku krasa karo tangga teparone. Ngibadahe langkung sae napa mboten, ngene bersosial bermasyarakat tambah sae napa mboten, peci putih niku kangge tanda. Kenapa kok mawi istimewa dinten Asyura tanggal 10 Muharram? Karena ternyata tanggal 10 Muharram ada beberapa sejarah. Di antaranya Gusti Allah nyipta sebagian ngalam dunya niki teng dinten Asyura tanggal 10 Muharram. Nyiptake langit, nyiptake bumi, nyiptake laut niku teng tanggal 10 Muharram. Mula kenging napa wong Jawa khususe sing teng pinggir laut ana sedekah laut, sing adoh saka laut kita wonten sedekah bumi utawi ruwat bumi.
Nek ajarane wong tua jaman biyen entah sedekah bumi, entah sedekah laut niku ken nyembelih kebo. Mriki nek daerah Beji nyembelih napa mriki, Bu? Nyembelih wedhus lumayan anandase. Nyembelih napa malih? Oh ayam, oke, bancaan nyembelih napa malih? Oh nyembelih tahu, ya ora masalah, sing penting nyembelih. Kenapa kok zaman biyen tenggene Pulau Jawa kok mawi Asyura lek bancaan iku nyembelih kebo, ora trima wedhus? Karena kebo niku lambange wong bodho. Kan ana lagune, wong bodho longa-longa kaya kebo, kok ora kaya semut. Wong bodho longa-longa kaya semut, ora pas. Sepisan ora pas. Yang kedua, semut padha-padha kewan cilik, leres ibuke wau matur, semut kuwi lambange wong pinter. Saking anugerah, saking ngarsane Gusti Allah, sampai semut niku dijadikan salah satu nama surat tenggene Al-Qur'an, namanya surat An-Naml, surat semut. Karena jebule semut niku kewan cilik tapi cerdas. Pertama, secara ilmiah jebule semut niku punya yang namanya sistem navigasi kaya pesawat terbang. Jadi dari jarak jauh semut niku iso mencium baune menungso, baune panganan, niku dari jarak beberapa kilometer niku ngertos panggonane panganan, ambune panganan. Ayo tau ki aku digremut tawon apa ya? Napa? Kowe. Pahit. Ora karena mumpune legi digremut tawon anu tawon lanang kuwi ketara ya Allah. Sampai tawon melu ngaji, dadi angger ana wong ora gelem ngaji kalah karo kok pinter jenengan. Wis aja mbahas tawon lagi mbahas semut. Semut niku kewan cerdas, najan cilik niku punya sistem navigasi, iso mencium ambu sesuatu niku dari jarak kiloan meter. Yang kedua, semut niku senajan cilik tapi lambange wong cerdas. Karena semut punya sistem keguyup rukunan. Ketiban upak siji, ngertos upak? Upak cara kene pada bae, ora upo. Upa. Semut kok ketiban upak siji lah. Semut sekeluran Beji melu gotong royong. Pada lupane siji ning gone gotong royong, Masya Allah. Nikulah semut. Wis duwe sistem navigasi, kompak guyup rukun. Yang ketiga, semut niku lambangi wong cerdas. Jenengan kalau meriksani semut silahkan meniteni dan menengeri. Nek semut mlaku ning tembok, ketemu kancane mesti pada mandek salaman disit. Semut ketemu semut liyane mandek disit salaman, sehat yu? Alhamdulillah sehat yu. Ketemu tanggane malih sehat Kang, alhamdulillah berkah dongane sampean zu. Ketemu kancane do salaman dhisik, takon kabar kewarasan, lagi ngatur strategi ben guyub rukun lan kolonine semut niku tetep dadi koloni sing kuat. Nikulah semut najan cilik tapi lambange wong pinter. Mergo salah satunya duwe sifat keguyub rukunan. Mula wong bodho longa-longa ora kaya semut, tapi longa-longa kaya kebo. Kebo kewan gedene sakmono kalah karo bocah cilik kelas 2 SD. Nyatane kebone digeret nyang sawah, kebone manut. Ning sawah kon geret weluku, kebone manut. Tengah hari sing duwe kebo dikirim, kebone ra diwehi ya meneng bae. Wis kotor lepat-lepot saka kebon, dugi kali ditilem-tilemna. Ditilem-tilemna cara mriki napa? Silem. Disilem-silemna, ditenggelam-tenggelamkan, didusi, ditilem-tilemna. Tetep kebone meneng bae ora protes.
Mula pantes ana unen-unen wong Jawa, wong bodho longa-longa kaya kebo. Mula kenging napa tiyang sedekah bumi, sedekah laut jaman biyen aturan saking wong tuwa kon nyembelih kebo. Maksude nyembelih kebodohan. Sing akhire mbiyen wis disembelih kebone, endase kebo dipendhem ning tengah prapatan. Sing ning pinggir laut gone sedekah laut, kebone disembelih, daginge dibagiaken rata karo masyarakat, endase dilarung. Nek basa wong pantai dilarung. Kebetulan saya niki wong Kroya Cilacap. Kula niki rada caket karo pantai selatan. Tapi walaupun caket pantai selatan, tenang, saya bukan saudaranya Nyi Roro Kidul. Cuma sempet meriksani adate wong-wong pantai selatan menawi acara Muharram. Biasane niku mados teng dinten Jumat Kliwon teng sasi Muharram. Njuk mangke sareng-sareng rombongan pawe ana nyembelih kebon niku wau, daginge dibagiaken karo masyarakat kon padha ndahar sing enak-enak, ndase kebo dibuang teng tengah laut jenenge dilarung. Mulane sing sedekah bumi ndase kebo dipendem, maksude lagi mendem kebodohan. Sing nang pinggir laut sedekah laut nyembelih kebo, ndase kebo dibuang teng tengah segara, maksude lagi mbuang kebodohan. Kenapa mau dibuang kebodohan? Lah kan kita mlebet tahun Hijriyah. Kita kan hijrah dari sifat kebodohan, hijrah maring sifat sing luwih apik. Napa sifat kebodohan kita? Sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhe kuminter kementus sumugi kumayu gumaga pelit medit betitil bakhil kikir kucring jelantir kaya upil kudanil. Tepuk tangan disiko. Gue ngomong kayak gue angel, gue nggone ngracik gue. Mikire telung dina tulung wengi ora merem nggone ngapalna maninya. Sifat kebodohan kita, oh jare kon diulangi meneh. Sifat kebodohan kita, sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhe kuminter kementus sumugi kumayu gumaga pelit medit betitil bakhil kikir kucring jelantir kaya upil kudanil. Sifat bodone masyarakat, tanggane susah dheweke bungah, tanggane bungah dheweke susah. Kan jahiliyah kowe. Ora bisa meriksani tanggane sukses. Tanggane tuku tanah, dheweke atine owah. Tanggane bangun, dheweke atine bingung. Tanggane tuku montor, dheweke lambene jontor. Tanggane tuku truk, dheweke setruk. Tanggane tuku kulkas, dheweke atine panas. Tanggane lunga kaji, akhire dheweke mumet mati. Karena mumet dirujuk teng rumah sakit, nah rumah sakit akhire mondok. Modar. Niku sifat jahiliyah kula jenengan. Yang walaupun hari ini sudah 1448 Hijriah, tapi akeh menungso-menungso jahiliyah, menungso sing bodoh, sing atine niku durung merdeka. Mulane kula jenengan diajak ngaji, ngatur jiwa ndandani ati. Sing apik-apik monggo dikandangi dilakoni, sing ala-ala dilereni ben pikantuk rahmate Gusti Ilahi Rabbi amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Uripe NU tansah selamat, derek dawuh Nabi Muhammad. Laku mungkar ayu dibabat, urip selamat dunya akhirat. Urip selamat dunya akhirat. Yo nyambut gawe, nyambut gawe. Nadane kula biasane tencis niku. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Tawassalna sareng-sareng. Tawassalna bi
Rasulillah wa kulli mujahidilillah bi aghlil badri ya Allah bi aghlil badri ya Allah uripe NU tansah selamat derek dawuh Nabi Muhammad laku mungkar ayu dibabat urip selamat dunya akhirat urip selamat dunya akhirat selamat salatullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidilillah bi aghlil badri ya Allah bi aghlil badri ya Allah kepe ansor lan fatayat kan fidyah ugi muslimat zikir tahlil lan sholawat wong NU ahli tirakat wong NU ahli tirakat selamat sareng salatullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidilillah bi aghlil badri ya Allah bi aghlil badri ya Allah shollu ala nabi Muhammad. Alhamdulillah wau pas dereng disawer orang anak kendange bareng disawer gari anak kendange pancen kudu disawer disit nembe bisa sumringah. Terima kasih namanya kosidanya apa? El Savana dari Banjarnegaranya Wanadadi. Alhamdulillah berarti masih sama-sama daerah pegunungan mriki ya. Alhamdulillah disawer kersane tambah semangat. Matur nuwun sangat saking El Savana Banjarnegara. Niki kula nampi titipan amanah dari panitia. Saking sedekah yang telah kita kumpulkan sareng-sareng wau, alhamdulillah kangge pembangunan renovasi Mushola An-Nur kita hitung cepat pakai Quickon kita mendapatkan dana sebesar 9.140.500 perak rupiah. Saya ulang, hasil cepat, hitung cepat pakai Quickon mendapatkan dana sebesar 9.140.500 perak rupiah. Ora usah dadak ngece sing 500 perak, dadak nglutik sing sebelah, siapa ya sing ngawe 500 ya mbuh. Dadak takuk-takuk nang barang. Aja ngece barang 500. Duit 1 juta kurang 500 perak beramoni 1 juta kok. Betul? Aja nyepelek nasi siji-sijine barang nang alam dunya niki 500 perak. Mbok sapa sing maringi mungkin putrane jenengan. Wau tuku sosis ana jujulan. Meriksani bapak ibu karo masyarakat pada sodako putrane jenengan tergerak. Akhirnya nderek sodako. Kan Mas Tato tum sesuai kemampuan. Nek bapak-bapak ibu-ibu kan kemampuanan lah sing 10, 20, 5.000 wonten sing 2.000, bocah cilik urung duwe dosa, anak jujuran 500 kok dicemplungna. Bisa jadi sing 9.140.000 urung mesti ditampa karo Gusti Allah. Tapi karena anak sing maringi malah urung duwe dosa. Sing 500 perak iso berkahi karo sing 9.140.000. Aja ngecek barang 500. Dadak takul sapa ya sing ngawe yembuh. Dadak takok-takokna. Ojo nyepelek ke siji-sijine wong karena kita ndak tahu Gusti Allah niku bakal ngangkat derajat kita dari hal sing kaya apa. Ojo nyepelekno. Contoh jenengan niku gadah amaliyah anu niki ngajine sampai jam 5 sore kan?
Iya mung takon drok nyong. Jenengan duwe amaliyah saben salat fardu ora ketinggalan maca kulhu falak binnas ping pitu-pitu. Ketone gampang banget Bu. Njur niku amaliyah kawit jaman mien guru tepekine jenengan. Lah jenengan hari ini ketemu karo kiai sing lebih pinter, lebih alim. Maringi amaliyah anyar. Contone kaya wau maca kulhu ping 1000 umpamane. Jenengan aja nyepelekke kulhu falak binas sing ping pitu-pitu saben salat fardu jenengan ucap. Karena mbok jere sapa Gusti Allah maringi berkah rezeki ngantos dugi sapriki lantaran ayat Quran sing jenengan waos. Mula aja nyepelekke siji-sijine donga. Kita ndak tahu dari doa yang mana Allah akan mengijabah kita diridoni dadi umatnya Kanjeng Nabi sareng-sareng tanggene swarga. Niku nembe donga, niku nembe duit barang 500. Sak padha dene karo menungso. Ojo sok nyepelekke karo siji-sijine wong. Kita ndak tahu wong kuwi mau jangan-jangan duwe makom paling tinggi, duwe tingkat kemuliaan sing paling ditresnani karo Gusti Allah. Mula jeneng Nabi dawuh innallaha la yanzuru ila ajzamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah tidak melihat pangkatmu, Allah tidak melihat jabatanmu, Allah tidak melihat hartamu, Allah tidak melihat cantikmu, Allah tidak melihat gantengmu, Allah tidak melihat pecikmu. Yang Allah lihat adalah hatimu dan amalan perbuatan. Wong kene seneng makmuk jebule ya. Sing dipirsani kuwi hati nurani lan amal ibadah karo Gusti Allah. Mula nanggone kitab namanya Nasaihul Ibad. Sayyidina Umar bin Khattab niku ngendikaaken bilih innallaha katama sitatan fi sitatin. Gusti Allah menyembunyikan 6 perkara di dalam 6 perkara. Di antaranya katama auliya'ahu bainan nas. Ojo nyepelekke siji-sijine wong, mbok jere sapa wong kuwi mau waline Gusti Allah. Bu. Halo. Harus sering dicek kodam jenengan. Soalnya nggak ora dicek kodam biasane ngantuk ora kewenangan. Yang ngantuk pancen nikmat tapi kan nangger ngantukan kebangetan. Gedang kluduk godhonge sengkleh. Wong ngantuk lambene gedang kluduk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Pinter jenengan. Sale ngaji munggah jam 2:15 mudune jam 5 berarti ngajine 3 jam kurang seprapat. Masya Allah jebule wong kene geragas. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Aja nyepelekke siji-sijine wong. Mbok jere sapa wong kuwi mau waline Gusti wingi kula ngaji teng daerah Mandiraja Banjarnegara. Mampirlah kula salat asar teng pom bensin Mandiraja. Karena teng Mandiraja Purwanegara niku banyune bening-bening banget. Musolane nang pom bensin ya adem-adem banget soale ana asene. Mulane kula ketagihan salat tenggene pom bensin daerah Mandiraja. Kula salat asar waktu niku dikancani karo supir asisten saking Cilacap. Gara-garane kula mangkat ngaji saking arah Cilacap. Arep salat asar asistene kula pamit badhe teng kolah teng kamar mandi. Akhire kula wudu rumin. Arep wudu jebule teng ngajeng musala niku ana mbah-mbah sekitar usia 70-an tahun lah. Jebule mbah-mbah niki tak deleng kaya rande duit banget Bu. Katoke lusuh, bajune kaos oblong, nganggo topi bewis compang-camping. Akhirnya kula penasaran ki mbah-mbah nang ngarep musala ngopo kok nggawa buntelan kresek warna ireng. Setelah saya perhatikan tapi dheweke ora ngerti kula lagi meniteni dan menengeri. Jebule niku buntelan kresek isi celana panjang. Arep nggo salat asar.
Kula atine terenyuh. Oh, berarti ke wong ngerti bab toharoh. Berarti wong ngerti sesuci. Jebule nyambut gawe nganggo klambi petelesan tapi wayahe menghadap pangeran menika nganggo baju sing bersih. Kula nang batin ngucap, "Yah, ke wong sing kudune pancen nampa sebagian amplope nyong." Akhirnya kula wudu. Lebar wudu, kula salat asar, asistene kula kali supire kula nusuli. Bareng kula cekapan, kula tingali niku mbah-mbah lagi salat, salate dereng rampung. Akhirnya kula enteni karo maca surat Waqiah. Nembe maca surat Waqiah setunggal surat. Jebule niku mbah-mbah pun arep cekapan. Kula cepet-cepet teng mobil mundhut dompet. Asistene kula niku paham banget nek weruh wong melasi ning perjalanan mesti piyambake niku dadi lantaran kon maringi. Tapi tumbenan banget asistene kula perintah, "Mbak, nun sewu niki arta kula suwun diparingaken karo mbah-mbah ning arep musala." Tumbenan asistene kula jawab. Jawabe rada aneh. Mbah-mbah sing ning ngarep musala sing ngangge kaos oblong nika, "Heeh, ke Mbak mumpuni, ora usah diparingi." Lah, nang apa kok jenengan tumbenan bantah? Nyong weruh mau semata-mata ke mbah-mbah sing ngarep musala, jan yakin nguyuh ora cewok Mbak mumpuni. Temenan apa? Heeh. Bisa nih sampean ngerti, kena nyong weruh. Kula kan arep wudu, sampean pun lagi salat kowe. Nyong arep wudu ke mbah-mbah jan nguyuh dicempetna tembok. Nggone nguyuh ngadeg ngatar, sentak nang nyong, "Mbah, aja nguyuh nang kono, ki tempat wudune wong wadon." Arep nguyuh ki lho, mlaku paling gari 6 langkah maring kamar mandi. Dadak nguyuh nang kene, bareng tek sentak. Kowe mbah-mbah jan nyong weruh semata-mata. Ora cewek mung diobat abit natok. Selentik diel. Lebok namaning maring sleting terus dheweke salat. Ya Allah, berarti nggone salat ora cewek, ora cewek. Lah, berarti ki wong ora beres, ora beres mulane ora usah diparingi. Tenanan akhirnya mboten kula paringi niku. Kula lebokaken maring dompet, kula nerusaken perjalanan wekdal niku kula ngaji teng daerah Sigaluh, Banjarnegara perbatasan Wonosobo. Ning sedawane teng perjalanan kula niku rasane ati kaya nasi negur kula. Nggone negur kados niki teng perasaan, mumpuni kowe kok sok suci temen kowe. Arep maringi sepira? Kadar maringi gede-gede ora kok. Dadak nilai wong cewek apa ora? Nang rasati kados niku kula ning ora ngerti kowe sing bisik-bisik sapa. Rasa-rasane kok ana sing negur kula. Nyong terus batin iya ya. Nyong kok sok suci temen. Kadar mau ngarep awe sepira ora kok dadak nilai wong cewek apa ora. Lo pikir mau nganti tekan kula pengajian lebar saking Sigaluh kula diantar karo asisten supir Cilacap wangsul teng Temanggung. Karena pagine kula jadwal ngaji teng daerah Magelang. Ning sedawane perjalanan ketemu benang merah. Kenapa kowe mbah-mbah kok nguyuh nang tempat wudu? Malah nang tempat wudune wong wadon, karena nang musola masjid utawi pom bensin. Hari ini mboten ditulis tempat wudu putra atau putri, namung simbol gambar. Jenenge mbah-mbah umur 70 tahun, wong desa ya ora ngerti Bu, di lambang lanang, di lambang wadon. Mungkin ya kepingine nguyuhe nang tempat wudune wong lanang tapi kesasaran tempat wudune wong wadon. Kok kenapa pipis nang tempat wudu ora nang toilet? Jenenge pom bensin, pipis tok bayar 2.000. Adus bayar 5.000. Dan jenengan nang kene 2.000 malah nggo sedako gawe langgar kok. Masa 2.000 kur nggo nguyuh tok. Mungkin mbah-mbah wau eman-eman akhirnya nguyuh nang tempat wudu. Yang ketiga, kenapa kok mawi gone pipis ora cewek mung diopat abit natrok? Karena disentak nang asisten nyong. Sakjane nek boten disentak gone nguyuh yang mesti cewek. Ning karena disentak akhirnya diopat abit natrok selentik bil lebok namaning sletingi. Jane asisten nyong melu urun salah jane. Ulane sing akhirnya kula mikir ya. Kula salah ya Allah. Ning arep tak dandane kepripun masa balik meneh ya wis ora nono niku tiyange. Kula mboten nonton kewajiban maringi karo wong ki mau. Cuma kerenteke ati kula kepingin maringi. Akhirnya bareng kula wangsul dugi tenggene Temanggung, bojone kula ngertos kula tilem ning ora bisa merem gelasan mawon. Ngertos gelasan mboten?
Gelisah nek cara basa Indonesia, gelasan ora bisa turu cara wong Cilacap. Bareng gelasan, setengah telu kula kengetan. Bojone kula takon, "Ayang Mbep, sampean tek titeni kawit mau ora bisa merem mboten tilem-tilem ki kenging napa?" Akhirnya kula critakaken apanane. Bareng kula critakaken bojone kula terus ngucap, "Oh, kowe tukang ceramah ditegur karo Gusti Allah. Aja mung ceramah-ceramah tok. Kon ngaji rasa sampean. Ayo ngaji rasa. Dadak buka kitab Nasoihul Ibad niku wau. Kuwi bedane bojone nyong karo garwane sampean. Nek bojone mumpuni ora bisa turu dibukakna kitab. Nek jenengan ora bisa sare karo suamine dibukakna jendela kok katok. Udunya sing ngomong yakin udunya. Kene tengah ibu kene iki. Bukakna katok, bukakna jendela, menghirup udara segar, pen terus nggone sare dadi kepenak nyenyak angles kayak gue. Bukakna katok. Nang arep dewek banter pikiran ari nganah-nganah. Akhirnya dadak setengah telu subuh niku mbuka kitab Nasoihul Ibad. Gara-garane bojone kula nembe rutinan ngaji teng Tegalrejo Magelang, akhirnya angsal oleh-oleh niku wau. Innallaha katama sitatan fi sitatin. Gusti Allah menyembunyikan 6 perkara di dalam 6 perkara. Di antaranya katama auliya'ahu bainanas, ojo nyepelekna siji-sijine wong. Mbok jere sapa wong kuwi mau wong sing dimulyakna karo Gusti Allah. Mulane nanggone kitab dipun jelasaken ciri-ciri waline Gusti Allah ya kue wong sing dipirsani wajahe njur sing mirsani niki dadi kemutan karo Gusti Allah. Contoh-contoh, Bu. Onten tiang dipirsani praupane. Praupane kuwi ya mung wajahe, ya pundake, sak tungkake, sak jentike, sak pakaiane. Dipirsani karo sampean kok wong kuwi mau dadi ngelingaken karo Gusti Allah. Weruh tok ngaten. Meriksani tok njur jenengan terus dadi kemutan karo Gusti Allah. Nah, berarti wong sing nembe dipirsani karo sampean ke waline Gusti Allah. Langsung cucup astone, ajak salaman, jaluki dongak sing apik-apik. Aja dijaluki nomor togel, malah ngeslot barang. Tapi nek jenengan meriksani wong bareng dipirsani wajahe kok bareng meriksani tek jenengan terus dadi kemutan duit, berarti blantik kowe. Mulane aja nyepelekke siji-sijine wong karena kabeh mau kita mboten ngertos sinten wong sing paling dimulyake Allah. Alhamdulillah munggah jam 2:15 jebule seniki wis sekarang jam berapa sekarang? Jam pirah? Jam 3. Oh, jam 3 waktu Indonesia beji. Dados nang beji jame mundur. Oh, berarti beji pada pinter. Pinter goroh. Jam 3 munggah kula jam 2:15 niki wis jam 4 kurang 3 menit guys. Berarti pun cukup nggih? Dereng cukup? Sing nyukup nak Gusti Allah. Sing ikhlas urung cukup nanggap dewek kayak gue kok repot jenengan. Sale panci kula wau dugi mriki alhamdulillah jam 3:04. Karena memang dijanjeni naik jam 2 skedulnya. Tapi alhamdulillah kalau diparingi pirsa karo Bu Lurah, Bu Manten kali Bu Ustadzah, kultur desa, daerah Pejawaran, Pagentan, Batur, nek ngaji sore gue nganti tekan arep maghrib. Soale nopo sami teng alas rumiyin, sami teng kebon rumiyin. Mulane kula wau dugi mriki kula batin denenge si sepi. Apa waroke urung pada teka. Jebule pancen adate mriki radi sonten, tapi alhamdulillah inilah kami keluarga Beji yang semangat ibadah luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat panitia dan warga Beji. Tenggene puncak atas syakur sedekah ruat bumi ingkang diwontenaken kali sedaya warga Beji. Mudah-mudahan kita yang hadir to mriki tansah dipun tetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, dipun paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, dipun paringi usaha ingkang makmur manfaat maslahah, dados masyarakat sing ahlul ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnal khotimah. Amin Allahumma.
Ampun kontur ampun jengar rumin samangke doa dipun imami kalian akhinal kirom Bapak Kiai Usman kangge berkahi doa sumangga karena kula dereng mantun mimpin doa margi kula tesih sak derma santri. Sumangga doa samangke dipun imami kalian Simbah Kiai kagem derek berkahi doa. Saking kawula ingkang kaping sepisan panitia matur nuwun, Bapak Ibu rawuhipun matur nuwun, saking Forkom Pinsa matur nuwun, Pak Lurah matur nuwun telah mendukung kegiatan kami. Sak bibare doa mugi-mugi panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa, saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala sabi rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin hamdan wa bi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbana ighfir lana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min awwali wal afat wa taqdilana biha min jami'al hajat. Wa tutahhiruna biha min jami' syai'at wa tarfa'una biha inda ala darajat wa tubalighuna biha sul khayat min jamil khairati bil khayati wa ba'dal mamat. Allahumma sallimna wa sallim wa li walidayna wa auladana wa amwalana wa iman wa sallim min afatid dunya wa adabil akhirah. Allahumma ij'al auladana wa dzurriyyatana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahli Qur'an wa lituqa wa ibadah wa la taj'al wa iyyahum min ahli syarri wa dhair. Allahumma barik lana fi umrina wa barik lana fi rizkina wa barik lana fi dzurriyyatina wa barik lana fi ilmina. Allahumma khasil maqasidana wa 'adhim min jami' hajatina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati 'amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.